Lelagon larase pelok patet tenem. Wah ngono. Jarike sing gender ndak murah maring. Apa-apa ngono ya bendiane. Ayo ngono kae. Iya ta. Mawar kuning. Wah, mawar kuning. Banjur sing lembang kok Bukesi karo genduk Umi Hafifah men jumeneng raketang mung sak cleraman dibawani ya kuwi Asmarandana Semarangan. Kok ngaturake mawar kuning. Mawar adalah bunga yang indah dan harum, kuning adalah emas. Semoga bersama Bapak Bupati dan Wakil Bupati Kabupaten Madiun harum namanya dan selalu indah menuju zaman keemasan. Allahumma. Yo berdiri berdua cublak suweng yo. Luwih dhisik Bukesi nderekake lan mengayu bagya marang warga Madiun sing rampung anggene kagungan hajat memilih yaitu sesuai dengan cinta kasihnya melalui pilihan Bupati dan Wakil Bupati Madiun. Matura Bukesi. Nderek pangayu bagya remen sangat kula mliginipun sebagai seniman seniwati khususipun Madangkara lan sumrambah umumipun seniman sak Kabupaten Madiun dengan terpilihnya harmonis. Semoga kesenian di Madiun semakin ngrembaka. Nyatane ya ndoko kae ana gamelan rongset biyen rakopen saiki wis mulai ditabuh meneh. Ya. Umi arep matur apa, Nduk? Nggih, kula nderek mangayu bagya Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati. Mugi-mugi anggenipun panjenengan dados utawi terpilih menjadi Bupati dan Wakil Bupati. Semoga panjenengan amanah dan sehat selalu dan selalu sabar untuk menerima kiriman uang ngono. Menerima saran-saran atau masukan dari masyarakat. Tak ajari ngene lho, Bapak Bupati, ayo terakne. Bapak Bupati, Pak Hariwur, matur nuwun. Sampun syukuran nanggap wayang. Sampun syukuran nanggap wayang. Pak Purnomo